ada baju bagus nih. Wah, bajunya lucu banget, jadi pengen deh. Apa aku minta aja ya ke ibu? Pasti dibeliin. Ibu. Bu. Apa? Beliin aku baju dong. Ini kok jalukanmu kelambi terus. Nah, aku pengen tahu Bu, tadi tuh aku buka di aplikasi online ya, terus aku ketemu baju ini. Mana jaluk bapakmu kan lo? Alah, minta ibu aja Bu. Gak ibu gak ada duit kok jaluk bapakmu kan lo. Tapi nanti kalau bapak udah ngasih uang, ibu mau beliin ya? Iya. Beneran lo ya? Iya. Ya udah, aku mau minta bapak. Pak, Kenapa? aku minta uang dong Pak. Berapa? Mau beli baju ini. Disuruh ibu minta ke bapak uangnya. Ya udah sekalian beliin bapak celana. Iya, beres deh. Ya udah. Nah, ini kan aku bisa buat beli baju. Ya udah deh, aku bilang ke ibu dulu. Makasih Pak. Ya. Ibu, nih aku udah dapat uang dari bapak. Katanya mau dibeliin. Ya saya pasar. Mbak Dihan. Mbak. Oh, iya bangun kondisi. Sudah Bu, beripun. Iki lho anakku njaluk tuku klambi. Oh, Beda. kayak gini loh Mbak modelnya. Oh, ini sing model paling baru iku ya? Iya. Saya coba stalking. Teman-temanku pada punya semua kayak gini. Oh iya, tren-trennya anak muda ya emang kayak ngono iki. Ini Bu, entene sing iki kena hargane niki 90.000 soalnya karena masih pengeluaran baru. 90.000 kelarangan. Mboten saged dikurangi nih Pak Bu. Niki mboten Nah, saking iki pabrik. sakate wae iki. Udah lah Bu, nggak apa-apa. Yang penting kan aku punya. Larang. Eku. Anake jalan Bu. Iki ning toko sebelah iki regane mok 50.000 kok malah oleh loro. Ya jadi bandingno lho Bu niki soalnya batine niki asli Bu kula mundute saking pabrik mak babul niki kok imbuhan mengke enten dalmane. Ah 50.000 wae iki. Mboten saged ditawar niki Bu hargane. Ya wis swidak. 75 mawon 75 pun. Ijek kelarangan kuwi, klambi kok ngene kok 75. Ibu niki mboten saged banget ya hargane mentok ning 75. Ah, ini kok larang kok. Itu Bu, rok SMA aku udah itu bolong, sobek. Iki Bu enten sing apik hargane ning harga 60. 65. Sakit wae iki. Ya. Ini apa mesti digini saya kata Bu ya Allah emang men iso. Mas Bu, Wis iki nek 55 karo dia mau tak cukup swidak. Piye? Mboten saged ae Bu. Beda niki 90 kali niku swida ya malah 75. sama itu Bu, bapak nitip celana. Lah ya kuwi celana ono kan. celana. Enten iki Bu. Duwe mepet iki kowe milih to sing ndi? Itu buat bapak, ini buat aku sekolah, terus ini buat aku pergi-pergi sama teman-temanku. Alah, iki regane piro kabeh? Jadinya ke 240 nih Bu. Ah 240 200 wae wis. Kabeh iki tak Mboten cukup. saged ya Bu. Alah, ra iso masa. Alah wis gak usah yo. Kok ini wae kok ora entuk semono. Bu, gempon. Tapi Ya wes oke tak paringi niki 200 pon. nggih. Ya Bungkus, oke nggih dibungkus nggih. Iki ya. Iya. Ini Mbak. Nggih makasih. Pas nggih. Nggih. Nggih, Pak. Suwun. Assalamualaikum, bapak. Iki lho jalukane anakmu kok regane larang-larang men. Lah iki nyok didelok dhewe ngono.